Dadian aku bocah gunung sugeng midhangetaken nggih Bu. Tebih nggih Purwakarta nggih. Nggih, alhamdulillah. Mangke dalu kula barang teng mriku, Pak. Teng tengklik niku pundi, Pak? Tebih niku, Pak. Walah. Kok takon-takonane nggih. Apa kowe kelingan karo
Lina. Kalem Pak De. Tadi ada pesanan dari teman dan pria Mas Surono. Pada kesempatan siang acara ini dihadiri tamu undangan. Bintang Nanti tamu. koncone Mas Surono tamu undangan. Kini duduknya sebelah mana Mbak Devita nanti dimohon Berdiri. untuk menyanyikan tembang. Terserah nanti mungkin ada pesanan atau kehendak dari Mbak Devita dimohon sumbangan suara Mas. Itu Ki lenggayo no sisi ngendi Mbak Devita engko diaturi. bintang tamu ya Mas. Bintang tamu. Kan? Bintang tamu. Ya tamu undangan. Oh, tamu undangan. Tamu undangan Mbok kok aja bintang protes tamu. lho. Ini ki lho. Iya. Tamu undangan saking Mas Surono, Dek Devita. Devita ngoten. duduknya sebelah mana nanti diaturi nyumbang Oh, lagu ngoten nggih. gitu loh. Gitu loh, nggih. Bibar niki, Siap-siap Pak De. nanti Mbak Devita ya. Nggih, pupur-pupuran sik Dek Devita. Oh. Bar niki disoteng nggih. Nggih. Pripun Pak? Lah mlebet TV kok ya. Lah nek kula pun kalis kadek esuk. Ale sang tipine rusak mbok lebon iki. Rumah keling-keling wisan rae. Monggo. Apa kowe